Tetu mek ning. Nggih. Aku yo aku lek sampean ninge nek kunu. Ting. Nggih. Nah, monggo sugeng mandhangetaken kacu kuning kagem nyeneseyo. Janjimu wong ayu nyidrani saiki njur lali arusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane lara dadaku wong ayu kowe lunga ora pamit aku I ado dunungmu wong kacu kuning tondo katresnanku kacu kuning dadi pepeling nalika biyen aku isih nyanding rono mrene sik tak gawa ora bisa nadyan mung sepilo age dang baliyo wong ayu aku kangen ketemu sliramu kacu kuning tak jak nunggu baliyo wong karo aku masuk ayo yo la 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 ho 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 la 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 jos ayo janjimu wong ayu nyidrani saiki wis lali ayo rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani masuk rasane lara dadaku wong ayu kowe lunga ora pamit aku saiki ado dunungmu wong kacu kuning tondo katresnanku ayo Mbak Nur kacu kuning dadi pepeling nalika biyen aku isih nyanding mrono mrene sik tak gawa ora bisa nadyan mung sedelo age ndang baliyo wong ayu aku kangen ketemu sliramu kacu kuning tak jak nunggu baliyo wong ayu kumpul karo aku matur suwun Injih, terima kasih selalu Mbah Nur. Lancar selalu, barokah semuanya. Amin. Kajat kanyatan dulur lanang
estu dados kajatan ingkang makbulan bidunya wal akhirah. Amin. Mantene atut runtut asih lulut enggal anggadana putra lan putri tepa tulodo nusa bangsa negara lan Amin ya agama. rabbal alamin. Ngoten nggih Mbah Nggih. Nur. Aja lelepen sampeyan digawe to. Sematan ugi. Lemu tekok lho. Lho men lah butuhe ora ya ngono kuwi. Nggih. Sematan ugi nggih Nggih, panjenengan. amin. Mugi-mugi tansah pinayungan berkah Amin. Gusti Kang Maha Suci, tansah diparingi Amin. umur ingkang panjang, Amin. rezeki ingkang barokah. Amin. Ngaten nggih. Nggih. Mengki lakne putune liwat diceluk nggih noleh lho. Lakne putune liwat ditimbali putune nggih noleh. Oh iya. Wana damel blangkon, damel bis kabeh jan tak sawang tenan. Kaya Raden Kakang Mas Hel. Citraksi. Citraci. Nggih, matur suwun. Nggih. Monggo. Panel celuk sengkuni ndak gelem noleh. Nganti ketri. Ngapunten pancen selak Ya celak ngene. lah tadi lho jenenge kesusu para ya ning kene to Nggih. mosok leru. Nggih noleh teng mriki teng brundol. Nggih, selak kesusu wong saguh ki abot Nggih, terus? sajane wektune ngoyak Ngoyak. kudanan ket ko lore pasar ngentak ngantek teko ngomah mulai saka Mbang Sri dures. Alhamdulillah Mbah tasih dipun Nggih, paringi sehat. alhamdulillah paringi sehat. Nggih, matur sembah nuwun. Sing dudukne si akeh muga-muga selalu sehat, kuat, berkat, barokah. Amin amin. ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbal alamin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.